koyo yen luntur tresnane tekaning atine koyo mongsa mongso gawe ewo samon nganti bisa nglunturake tresno Alhamdulillah. Mosok kelar ngorok-ngorok barang ngene iki sik. Tambahno aku wong aku kendek. Sak pinten wau? Ditabakno brana mrene tiwas gedhowo
bisa ngunturke tresno So Mbah Sombo aman? Aman ya. ditambahno mrapno mrene tiwas dedowo larane aku sejatine ora liya Segara mudangan dadi saksi tresno tulus senjikan sejati binarung suaraning alon katon kegulungan etahing para layang biber ing kekono kaya kupu aton asmara hambarengi surup surya wanci satya kala wengine wis teka rembulan lintang
rembulan lintang nyekseni tresnoku yang biji saiki dikowe serang eling pancen tresno tan kudu sumane pancen ati ora malih tarsa tak enteni ing pinggire tepe ana sing digantung ana sing dipancung ana sing disiksa disetelika disia-sia karo Kanjeng Ndara kurang ajar ndarane klejegan kadang diapusi kadang dikaji kadang diperkosa malah aku penjara dianggap kewan karo ndara majikan edan mangan sekolahan rumah sang penak rumah cinta ilising di luar negeri muka-muka bojoku enong majikan api kata syukur rumah sang penak rumah kotor ngene iki mangan ora enak
Jalmo Prono Jaya El Japro Audio, terima kasih luar biasa matur suwun masih di kawasan Larap Kulon, Purwo Tengah, Papar Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Di kesempatan yang berbahagia pada siang menjelang sore kali ini buat panjenengan semuanya. Kita tampilkan si cantiknya Jawa Timur, divanya Jalmo Prono Jaya. Yuk langsung saja all artis Jalmo Prono Jaya. Aja ngono gak oleh. Oke. Loh. Diucapkan selamat apa ini? Selamat sore ya. Sudah menjelang sore. Alhamdulillah penontonnya juga cukup ramai sekali. Monggo yang masih di belakang bisa merapat ke depan, kita goyang bareng-bareng ya. Oke. Monggo Pak Sotok dikasih. Terima kasih. Gak mau, itu pasti kecut ya. Jalmo Prono Jaya. Sewu kilometer nyusul awakmu sing nate muli-muli ning aku, sawise rangke urusanmu. Tak tekake masih ora tau ngalami aja minus siji
bisa jadi kenang tekan sampuran bulanmu wagine ise menyatiku ise tak beri ise tak tunggoni ise terus Pronojaya sudah di sini. Mungkin dari Bapak Ibu minta lagunya apa? Gambang Kiwo, Riko, Sigeren. Yang sebelah kanan minta lagu apa? Lilo. Oh iya. Apa Bunda yang ada di teras rumah ini? Halo, minta lagunya apa? Alah, mangga. Apa? Lilo, Gambang Kiwo, wis sembarang. Oke. Apa? Enaknya Gambang Suling. Gambang Suling. Gambang Suling. Ya ada ini tuh. Yo. Panas sing iyup Pak Dian. Iya. Sing iyup Pak Dian Pak iki. Sing iyup Pak Dian. Kayak kok nyantol nang ngono kayak yo. Dadah. Aduh. Oke. Kita kasih Milo dulu ya, spesial request dari ibu-ibu yang ada di teras rumah sana. Boleh? Boleh.
siapa ini? Bapak Suryo. Bapak Suryo niki juragan apa, Pak? Juragan apa kuli ya? Oh, kuli. Bapak Suryo sakit nyanyi? Oke, duet monggo, Pak. Boleh. Mana, toh? Cek dia bareng Pak Suryo ya. Lagune napa, Pak? Sing anyar apa, Pak? Oke. Pak Suryo, jambu alas kulite ingkang warna napa? Ireng. Sing digagas lah kok. Waduh. Mesakno ngene iki malah. Iki telung sasi wis ora metu-metu Pak. Iya. Coba iki. Oke, jambu. Oh, podo. Podo. Podo, besti. Lalapo, yuk jajang. Dipsi. Lalang. Oke. Jambu alas. Sang Mbak. Jambul. Di tengah Pak, monggo. Mas Ardi mboten usah rusuh-rusuh nggih. Niki tak enteni dhewe Pak Surya arep. Mboten usah melu-melu pun. Mriko. Nggih. Mriko. Nggih, ditelasani wong loro ae. Nggih, siap. Terima kasih. Pengen dadi bojone asik sayange wis duwe bojo Duwe bojo Pak. aku wis kadung tresno nelongso rasane ati kon melu duweni Almo Prono Jaya Jambu alas kulite ijo dadi gagas suwe-suwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ayo Bu.
Sik to Pak, sik to Pak. Nera. Lah telah. Pak, malah mboten. Pak malah loh Pak. Satu lagi gak apa-apa kok. Satu lagi saya. Tasik napa? Kula suwun nang jogene jenengan jane malih Pak. Lah iya. Tasik napa mboten Pak? Ayo. Napa Pak? Nggih. Lah rauntu. Asli wong kawak lagi. Ya. Ancene wong kawak karek rusake kok. Nggih. Asli kawak. Iki nek numpak motor mesti tengah. Nengah. Pinggir kok so nengah. Iri tur tengah. Hati-hati. Aduh, iya. Iya. Nah. Kok kalah kowe kalah penak ro Pak sian. Lah iya. Iya. Monggo Mbak Sobo. Iya. Yo. Satu tema lagi dikasih. Jantai-jantai misalnya kita ya. Tasik kiat apa Pak? Nyanyi di tasik kiat. Asik. Mbak Sobo. Soale apa?
matur nuwun. Nggih. Salah malih mboten nggih. Mboten pun. Pakem lagi. Iya, selamat ya Pak ya. Wah, tasnya cepot bareng bareng wong gitu lho. Nah, dan sopo udah jalan mulai. Suryo. Ya. Ya. Seswa